Terus, nur inggih sinuwun Prabu Kresna jimat pepundhen kula donya prating delahan. Sowan kula wilujeng kalih saking Beka kang sarta Sengkala sinuwun kepareng kula ngaturaken kunjuk sembah bekti dumateng Jengandika sinuwun ing Dwarawati. Iya Petruk kantong bolong banget panarimaning sun kok karya Birawa jroning nala. Bungah gambira marwata suta ora liwat pangestu Nalendra ing negara Dwarawati. Prabu Sri Bathara Kresna tumuli tanpa nama Petruk kantong bolong. Lha inggih sinuwun, nggih. Kula tampi tangan kula kalih, kula pundi ing pasumbulan mugi andadosaken cahya marcahya sinuwun. Petruk padha becik sak tekamun nggih, mboten kirang prayogi anggen kula lenggahan sinuwun. Lah banjur piye kabar pawartane bojomu si Puranta mati Petruk? Nggih, pangestunipun garwa kula ingkang tasih kapernah anak Jengandika piyambak sinuwun Dwarawati tansah pinaringan kebagas warasan. Syukur badhe sewu. Arep dikaya ngapa senajan Petruk kuwi wong desa. Senajan Petruk kuwi mung anake Kyai Lurah Semar Badranaya nanging duwe bojo wae ya bojone anake Ratu Dwarawati ingkang sesilih ya kuwi si Purantawati. Nggih, kula ngrumaosi kok sinuwun, kula ngrumangsani. Petruk niku wong sing katrima sing dadi uripe. Arepe diapure Petruk niku mung elek ning kula menika duwe bojo ayu. Dasare bojo kula anak Ratu Dwarawati paduka Prabu Sri Bathara Kresna. Nyuwun sewu, sampeyan mboten isin to duwe mantu kaya Petruk? Ora babar pisan aku ora isin duwe anak mantu kuwe Petruk. Nggih. Nek isin duwe mantu kula balekne ora usah. Wis kok nglakon mbok rabi arep mbok balekne nyang aku. Nggih. Iki Bagong, nggih sinuwun. Bagong melu rene tumut mung rombongan. Bagong ora gelem keri. Nggih. Padha wilujeng sak tekane Bagong nggih. Ngestaken dawuh kula tansah ginanjar kesehatan, tansah ginanjar kebagas warasan sinuwun. Iya. Prayogakno lungguhmu ya Bagong. Nggih. Petruk kantong bolong dalem sinuwun. Mestine ra ana babakan sing wigati. Tak sawang tekamu mapan ana ing negara Dwarawati kene sumengko pengawak bojro kang mawa gita kang amengku ganti mula kang saka mangkono mumpung iki ana wektu ingkang nirunggan mara coba matura lawan panjenengane ingsun. Nggih, nyuwun sewu. Sowan kula ganggu ingkang sami lelenggahan dhateng karaton negari Dwarawati mriki. Punten dalem sewu sinuwun. Kang sarta menawi wonten kiraning tata krama kang sarta yudha negara Petruk nyuwun lumutur isih samudra pangatsami. Lan iki kula kinten sasine sasi Sapal. Iya. Mila menawi wonten kalepatan kula jagung pangaksaminipun. Iya, wis tak pangapurani Petruk. Pangapurani tenan to? Nggih, tak pangapurani cah bagus. Ngaten. Di wong murid niku saling memaafkan. Mumpung sasine sasi Sapal. Oh iya, rumangsa duwe kesalahan. Aku rumangsa duwe kesalahan. Salahmu apa, Bro? Nah, aku ngebleng serpek tak bedoki lan. Jadi bapak berpet iki. Ora apa-apa. Ilmu sing tak tampa kuwi nek salah ning kompak kuwi tetep apik. Apik. Timbang bener ning siji ning luwih apik, salah ning kompak. Mula ayo padha salah berjamaah. Kuwi salah ora salah. Timbang saku. Jenengan pangapurani to? Iya, tak pangapurani. Lah banjur ngaten menawi jamakipun tiyang agung, menawi jamakipun tiyang ngaluhur, Petruk menika dados buta. Ning gandeng kula menika
wong desa ning mung anake Bapak Semar kula cekap dipun kengken kalian bapak ngaten mawon. Kowe dikongkon karo bapakmu Kyai Lurah Semar Badranaya. Ah nggih, critane ngaten sedulur. Kepiye? Ngaten. Bapak niku lho duwe nggih anak anyaran. Anak anyaran. Nggih. Sakliyane kula Mas Gareng Dik Bagong. Sakliyane wong telu kula duwe anak anyar sedulur. Sapa? Anak angkat utawi anak bupon. Sing jenenge Bambang Senet. Dipun sawetawis dangu anggenipun ngabdi teng Bapak Semar. Bocah nggih manutan ngoten. Dikongkon ngalor ya ngalor, dikongkon ngidul ya ngidul. Bambang Senet kuwi. Nggih. Lah, Banteng Lare menika sing jenenge Bambang Senet menika pun ngancik dewasa. Mutah dumateng bapakipun menika Kyai Semar Badranaya. Pengen ngambut silane ngakrami. Cara desa wis pengen rabi. Lah ingkang kinujung boten wonten sanes. Putra Jengandika sinuwun ing nagari Ndrawati ingkang asesilih Endang Lara Temon. Kula niku nganti gumun sinuwun. Gumunmu piye Petra? Nggih. Kula nganti gumun kali adik kula si Senet niku. Ing atase bocah ora tau metu kok omah. Bocah duweni sifat introvert. Kaya mudeng karo wong wedok, kaya mudeng karo bocah wadon nek ngarani lho. Ngarani gelem rabi nek karo anak angkate sinuwun Ndrawati sing jenenge Nuwun iki menika Endang Lara Temon mangkono kuwi. Nggih. Sajakipun nggih sampun sawetawis dangu anggenipun gandeng ning setara meneng-menengan. Beli-belian. Mila cekak aosipun Gustinuwun. Sowan kula wonten ing kraton negari Ndrawati mriki badhe ngendahaken tembung kebon-kebon esuk udan-udan sore, ngoten. Dumateng putra paduka putri nuwun inggih ingkang awangi Endang Lara Temon sageta kadhatu rama kaliyan adi kula pun Bambang Senet punika atur kula sinuwun mugi jenengan sinuwun ing Ndrawati saged minangkani yang sateleh beto madhepane. Ugi ngempet sangat maning bawana iya si tukang awalange hati wonten dawuh sinuwun Mandura Prabu Baladewa. Lek nomripatmu jerenge gobokku. Waspadakno aku kuwi sapa? Nggih, kula pun ngertos kuwi dangu. Kula ngertos paduka menika sinuwun Mandura Prabu Baladewa. Mripat kula mboten wuta, kuping kula mboten budhek. Mboten usah banter-banter sinuwun. Mboten seru-seru. Lajeng rekanipun napa kok Petruk kan madhep sinuwun Mandura. Serupa Petruk, Petruk kabuhaning to. Menawa tekani Prabu Baladewa kuwi negara Mandura lan negara Ndrawati kene padha karo kekarepane Petruk kantong bolong. Mula dina samengko supaya lancak anggonku dadi dutane wong Astina ngrabeke Semana Mandura lawan Endang Lara Temon. Kowe mulya Petruk, kowe mulya. Aja bebarung sinang. Yen kowe ora duwe tak sangoni pira butuhmu, ning tak jaluk kowe saiki ndang minggato. Ora sandha tak rewo-rewo kepengin ngrabeke adimu si Bambang Senet kuwi. Lho nyuwun sewu. Kula niki nggih ngrumaosi kok, sinuwun. Petruk iki wong melarat, Petruk iki wong kere, Petruk iki wong ora duwe.
Ning kapribadene Petruk kantong bolong jati diri kula mboten kenging ditumbas kalian arta. Lho niku. Nyuwun sewu. Panjenengan ora usah kemlinting ngaten sinuwun. Dumpes sampeyan wong sugih iso sumenang-menang kalian wong cilik kaya Petruk kaya Bagong niki. Kula ken lunga kowe njaluk sangu pira tak sangoni kowe ndang minggato aja ngreget-ngregeti kene. Lara sakit hati kula sinuwun. Ngoten ki lara ati kula. Omongan apa ngaten niku? Jalaran napa? Jalaran panjenengan dadi wong gedhe, panjenengan dadi ratu. Nek mboten wonten pambyanggune wong cilik kaya Petruk, kaya Bagong. Oh, tangeh kelakone panjenengan sok nglumbe kursi negari Manggura. Lho niku nyuwun sewu lho, nyuwun sewu. Ngelingono jaman kepungkur, ngelingono jaman singen. Prabu Baladewa iso lungguh dampar dadi ratu sembah-sembah karo wong akeh. Nalika sadurunge dadi ratu pengen entuk suarane wong akeh. Nyedek-nyedek karo wong cilik, nyedek-nyedek karo Petruk, nyedek-nyedek karo Bagong. Nyumbang kono, nyumbang kene. Pamrih ben entuk swara. Bareng sampeyan wis dadi ratu tenan, ngrasake lungguh kepenak, mangan kepenak, banjur lali karo wong cilik kaya Petruk kaya Bagong niki. Iku patrape pimpinan kados pundi ngoten niku. Lho, iki dudu perkara derajat pangkat. Iki dudu perkara kulungan Petruk. Ning iki perkarane aku duwe karep, kowe aja nunggal karep karo gegayuane Baladewa. Lho, nggih monggo-monggo mawon to, monggo-monggo mawon. Nang sampeyan ampun nyogok babakan jati diri kula. Ampun nyogok kula babakan dhuwit. Lara ati kula. Kula niki kere rumangsane kok sinuwun. Kula niku kere rumangsane. Kere-kere yo awak kula dhewe, kere-kere Petruk dhewe. Ning sakere-kerene Petruk ora nate njaluk dhuwit nyang sampeyan. Petruk iku mboten nate ngatong tangane sampeyan. Lho, nggih. Patlok saiki wis sabar. Iki jeneng negara, iki jeneng keraton kudu kebak ing tata krama, kudu kebak Sumbasita. Nek ning jaba ora apa-apa rene aja kaplok-kaplokan. Dan amrata kuwi. Tak balang, balang apa ning ora ana matu kok. Balang-balang Mas aku. Saenake sak temune to Mas aku sabar isik. Innallaha ma'as-sabirin aja. Ngerti ora tembunge innallaha ma'as-sabirin. Wong sabar dinten-dinten kancane. Wong sabar itu kasih Gusti Allah Subhanahu wa taala. Sabar. Nanging semono apa beto pripun kados pundi malih? Sakane Prabu Baladewa iki yo bakal nggih kula nggih ngertos ora usah banter-banter. Sedaya keputusan niku wonten asalipun sinuwun ing Gurawati Prabu Sri Bathara Tresna ngoten. Dados panjenengan mboten usah ngusir Petruk. Sampeyan dateng mriki niku kalih Petruk kantong bolong derajate padha, pangkate padha. Sampeyan dadi ratu ing negara Mandura. Sampeyan dadi ratu ing negarane sampeyan. Nek sampeyan dateng mriki niku pangkate padha karo Petruk, padha-padha tamune, padha-padha dayoe, padha-padha ngombe, wedang sak gelase. Ndi wedang ning urung metu kok terus. Wedange nang metu. Dan lambeku nganti lemut-lemut terus. Engko ora metu sabar. Sabar. Bulan-bali kok inam lho wae. Yen ora lunga saka kene, iki mung tegese kowe sing bakal nyering peti sing aku lho monggo mawon ning nuwun saya jodoh niku pun wonten sing ngatur. Nek pancen jodone si lara temon niku kali si Lesmana kula nggih mboten badhe gugat. Nek pancen jodone si lara temon kalian aji kula pun Bambang Senet sampeyan nggih ampun nesu, sampeyan nggih ampun gugat. Sedaya niku sampun wonten sing nata. Siji mesti, loro jodoh, telu ayu papat derajat pangkat, lima donya menika kapurba kaliyan Gusti ingkang murbeng dumadi. Tartamtu wae iki mengko Yai Kresna bakal luwih ngeboti aku timbang ngeboti kowe. Sasare opo? Baladewa iki maksih sedulure. Baladewa iki sewarise. Tartamtu Yai Prabu Kresna bakal ngeboti panjenengan ingsun timbang ngeboti dedapuran. Lho ngenteng ning remenene ta? Rumangsane sing paris ki kok ngono tok kok piye?
Kula iki nggih warise Ratu Ndorowati. Kula niku nggih tesih masih warise Tali Bragong ing negara Ndorowati. Waris cara ngendi lho. Piye to? Oleh ngarep kok pun kula kondhol. Anake Ratu Ndorowati niku enten sing jenenge Kurantawati. Kurantawati niku bojone Petruk. Lho piye? Petruk niki anak mantune ratu ing negara Ndorowati. Ra kita sinuwun. Iya kowe. Lah kok tak ngomong dhewe. Petruk iki sewa waris Ratu Ndorowati. Apa masane sampeyan kok sing isih sedulur? Apa masane sampeyan kok sing isih waris? Hah? Petruk anak mantune sinuwun Ndorowati. Nek nganti kula nesu, lho, bojo kula Kurantawati kula balekke. Kok balekke ke bapake? Kula balekke napa pripun? Matane picek aja Petruk. Nangge karupane ngono lho. Nek geger karupane. Wong wis ledes tules kok. Bojo wis anak-anak kok mbok balekne nang aku. Lah ke kemasane Petruk ora iso nesu. Sing iso nesu kok golek-golek ngono apa piye? Mangkel kula. Lho tarikan saya nepak bener Ratu Pandura Prabu Baladewa. Wis saiki ngene bae. Yen ora kenungo saka negara Ndorowati kene urusanmu karo Prabu Baladewa. Lho saiki piye urusane Mas? Kriwikan dari gojekan dari tangisan. Tegese kowe wani nantang lawan Prabu Baladewa. Lho pepaksane kok nggih wantun kali sampean. Sampeyan niku cilikane sing ngedusi kula lho. Nalika jaman cilikane sampeyan, jaman Kokrasana, ha? Kokrasana. Sampeyan teng Widara Kandang sing ngedusi Petruk. Bareng gede sampeyan nantang karo Petruk. Saiki entek wedine karo wanine. Yang satelek modal gawat ya Petruk. Yen pancen wani karo Prabu Baladewa. Ya bodoh, tidak entek ora ngono.